atau balokku siji iki gadang metu-metu tak enten ini kene kok gadang metu-metu sentun. Ayo ton. Iki wis mangkus-mangkus ton, ayo ton. Alah iki yo kene. Tabang lah. Alah. Goyang malam goyang esok goyang ate goyang ate goyang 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 ate alah. Goyang alah. Goyang alah bena bena tenang bena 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 alah bena bena tenang. Dah apa kali iki janjano ki ana ngapa nek ala iki koplak iku ana ketoprak walah Mbah iki mung janjane ketoprak apa le Mbah iki mung jane ketoprak apa Mbah alah lele iki ya koplak iki ngono ketoprak Wahyu Budaya kowe mundur sik aku tak kenalan tak ngenal ketoprak sik ya sediluk alah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh salah. Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken nggih niki lep ketoprak Wahyu Budaya. Saking kula dadi Bu, saking Allah Hundi lho. Pimpinanipun Bapak Haji Dr. Andes Kyai Jamil. Alah, piyantin niki niku Bu sing tukang ndang Jawa nggih niku sing tiyake bagus, gagah, gedhe, dhuwur, blangap ngoten niku. Panjenengan boten sah hewah-hewah Bu anak ketoprak Wahyu Budaya ki lah kasaewa-ewa ora usah dadak tekan kula dadi iki lho Bu cukup hubungi nomor ning ngisor iki lah iki kok Bu langsung telepon kring ketoprak Wahyu Budaya mung 2 juta. Ketoprak Wahyu Budaya mung 2 juta. Wahyu Budaya mung 2 juta. Alah nggih pokoke jan murah tenan Bu Wahyu Budaya mung 2 juta. Ya ora apa-apa ya Bu aku tak tepi kewajiban ning nguri iki lakone cek dawa lakon pinyuwun. Assalamualaikum. Mas. Sabar. Ya.
Goblok sih. Ayo mas, ayo dijoget bareng ayo mas, ayo mas. Bisa. Iki tak uluk salam saya iman untuk memang aduh. Oh saya aku penerusno mau le, kowe pas ngomong lho ketoprak 2 juta mau Mbah. Maksudnya piye? Anu kuwi Mbah, 2 juta. Wes, sira wes. Kene le, aku mau penerusno omong 2 juta ki panjere le lunasane engko pajar ngono nun sewu nggih, Mbak Bu nggih. Ayo. Dan cepet lakone tutup, do mlebu kabeh yo. Yo.